nggih Ibu Ratu Kidul niku. Ibu Ratu Kidul mulai dijeneng Ibu Pertiwi Tanah Jawa. Tapi akeh sing nyalahgunakno. Moro-moro njaluk pesugihan bondo donya. Asline dhek wong apik. Lah kula niki demi Allah langit bumi lho kula biasa omongan kali ki ambek. Istri kula kenging sampean tak lebih. Sedaya semerep. Nate napa mboten jenengan sewanten kene istanane Ibu Ratu Kidul, Pak? Nah, kula terus terang mboten nate. Nah, ki ambeke sing ngriki. Ki ambake nggih sing mergi ki ambeke kadang kula ngedalake penyakit pasien ki ambeke niku seneng. Nek dangku ki ambeke seneng. Alhamdulillah barokah luar biasa ngomong ngoten. Aku seneng neburi awakmu keikhlasan. Ngoten. mangke. Ora ono barang resik Mas. Cuma ya memang kalah ambek batin. Mas. Batin iki memang sing penting aku gak tau ngalani iki, aku niat lurus iku beda. Jadi menungso lumrah iku jarang sing resik halus iku jarang. Lak sempurna, Mas. Nggih. Lak ngluwe Kanjeng Nabi Muhammad. Di menungso kabeh ku ora ana menungso apik, Mas. Wong saiki iku padha nganggo pedhok ya awake dhewe. Nggih. Nggih kados Ibu Kanjeng Ratu Kidul niku janjane tugase napa to mboten kene tanah Jawi niku? Lho, tugase ki ambake ya pancene momong anak putune nene dijenengno Ibu Pertiwi Tanah Jawa iki mang. Oh, nggih Ibu Ratu Kidul niku Ibu Ratu Kidul mulai dijenengno Ibu Pertiwi Tanah Jawa. Tapi akeh sing nyalahgunakno, moro-moro njaluk pesugihan bondo donya. Asline dhek wong apik. Lah kula niki demi Allah langit bumi lho kula biasa omongan kali ki ambek. Istri kula kenging sampean tak lebih. Sedaya semerep. Milane nak kaya Bunda Ratu kok saya Subakar dialani ngene niku nak rupa wong ini gak ono wong elek. Sing nyalahgunakno menungsane, Mas. Jadi cerita iki sing aran menungsane dhewe. Kanjeng Ratu Kidul kalih Nyi Roro Kidul niku benten napa sami, Mbah? Nggih sami lah. Oh, sami nggih. Nek dijeneng Bunda Ratu Kidul ya iku ratune. Ratune jagat tanah Jawa. Mulai Sabang sampai Merauke ya iku wae Ibu Pertiwi Tanah Jawa jenenge Ibunda Ratu Kidul mau. Ratu Tanah Jawa nggih. Ratu Tanah Jawa. Mboten Sabda Palon yang Semar niku Ratu Tanah Jawa. Mboten lah. Nah terus sinten niku, Mbah? Yang Semar kali. Yang Semar iku Sabda benten. Yang Semar iku panggenane tenggene Kayangan kok. Oh, ten Kayangan. Mboten teng bumi kok. Yang Semar teng Kayangan. Sinten sejatine niku, Mbah? Ya yang Semar iku anak-anake dewa. Anake dewa ora anak manungsa. Mane jenenge Semar iku cagake omah, ya cagake negara, cagake agama. Nak ora ana Semare ora bakal kuat. Milane cangkem ombo weteng gedhe bokong ombo. Termasuk artine iki manungsa iki ben jembar nalare, ben jembar pikirane, ora cupet pikirane. Iku dalam arti ngono kabeh Mas. Cuma menungsane iku gak mudeng. Nek dijenengno Semar iku mah. Nggih. Nek pemahamane tiyang umum kan yang Semar niku Ratu Tanah Jawa dan yang Tanah Jawa, Mbak. Nek pemahamane tiyang umum. Nggih. Semare kula nggih biasa ngomong kalih Ibunda Ratu Kidul. Kula nak manggil Ibunda Ratu Kidul. Nggih. Terus nak manggil Eyang Putri Siti Khotijah dijeluk Mbah Setok sing lemah entuk mae sampean iki tak ndek iku mau. Eyang Putri ya Mas. Dijeluke nek ning kene makom Mbah Setok. Dadi Mbah Setok ninggal lokas sapa wae sing kenek lemah kono termasuk Njeng Sunan Bonang ngendikan dawuh sampeyan. Sapa wae anak turunanku aja ana sing kenek pasir ngepon. Yen pasir ngepon termasuk ya lemah kuburan ae. Oh. Yen kenek iku siji ado rezekine, loro gampang matine, gampang larane. Ya kaya sing mbok lakoni. Nate napa mboten jenengan sewanten kene istanane Ibu Ratu Kidul, Pak? Nah, kula terus terang mboten nate. Nah, ki ambeke sing mriki. Ki ambake nggih sing mergi ki ambeke kadang kula ngedalake penyakit pasien ki ambeke niku seneng. Nek dangku ki ambeke seneng. Alhamdulillah barokah luar biasa
biasa ngomong ngoten. Aku seneng neburi awakmu keikhlasan. Ngoten. Wonten sing tanglet Mbah niku. Sejati niku Kanjeng Ratu Kidul niku agamine napa to? Wonten sing tanglet ngoten niku. Ngoten nggih. Nggih. Agame tetep Islam. Oh, Islam nggih. Tetep Islam. Mergi kok enten sing tanglet ngoten niku nak agamane Bunda Ratu Kidul tetep Islam. Mergi kula niki sing biasa ngomong kalih kiyambake. Kula mboten gawe-gawe sekali buani seteng riki. Kula assalamualaikum yang Bunda Ratu Kidul kula badhe ngendikan dawuh kalih panjenengan badhe silaturahmi kalih panjenengan. Monggo mlebu teteng regane Bu Anis tetep mlebu. Mergi kiyambake pun ninggal wekas, aku gak usah omongan adorepan di awakmu lewat ragane Anis wae. Ngoten. Nggih. Terus kiyambake seneng kalih Anis. Terus Anis itu tiang banget resik tiang. Sinten Anis niku Mbah? Anis niku tiang pandangan. Kalau rumiyin pejas dinten ping 12, ping 9, ping 8. Pecah. Pejah. Bolak-balik pecah niku. Nggih nggih akali tiang. Oh, diakali tiyang. Akali tiang alhamdulillah jumeneng ngriki kula tulungi sedaya sing sedherek mriku alhamdulillah sami wis. Alhamdulillah sami kabul seger waras. Ya penak ae nyambut gawe ya seger waras sak keluargane. Dadose barang setunggal niku mboten angger menungso semerep. Kadang iso kur iso-isona. Sing drawasi niku saged didamel omong. Sing drawasi niku. Soalnya saat ini kan kewadah yang aku sering kepanggih Ibu Kanjeng Ratu Kidul. Ngoten niku ya. Kewadah yang aku ngoten niku. Kata, tapi kan tiyang niku kadang butuhna bukti lan nyoto. Nggih. Ketak diptekaken nggih. Yo iya. Lah saiki ngomong tok buktinya lan nyatane wong ndi sing sapa ning omahe. Wong ndi sing ngerti kan ngono. Sedangkan awak dhewe ngomong kadang pasien buat. Wis padha ngerti ya sini niki. Jadi alhamdulillah awak dhewe jumangkae iki mau sebagai tulung Mas. Mulane awak dhewe iki tugas nang ngene Tuban. Mulane aku tek wae ngendikan dawuh karo Eyang Karno, presiden sapa wae sing ora wani sowan ning bumi Bancar bakal negara sadunya gonjang-ganjing kena efeke. Sampai ngoten nggih. Yo nggih, Eyang Karno teng mriki. Kewadah ingkang sanjang netrose Bung Karno niku tasih sugeng, Mbak. Nek menurut panjenengan pripun Mbah niku? Nah, Eyang Karno terus terang Mas, Eyang Karno iku terus terang wae mati tapi mati gembung. Mati pripun? Mati gembunge. Oh, mati gembung. Tapi nak roe sukmane iku isih ning Bandung, Jakarta ya ning kene, Mas. Sing ngopeni. Nak aku dadi wong tuwa iki biyen Mas, mbokku lagi lair aku proses dukun bayi iki wong pinter wis ngomong. Si anakmu iki jenenge tamu. Bocah iki besok tamune akeh tukang ngayomi wong. Sejarahe ngono, Mas. Dadi Pak Tik staf Pramil Tambak Boyo, Di. Aku dhisik di kanca musafir wong Probolinggo umure 130 tahun ninggal wekas karo aku. Piye, Pak Tik? Besok iki ana makom tuwa ning bumi Tuban, tapi sing benerno sing lurusno iki dukune nom. Kula niki. Dados kula niki sampean depi penyakit model piye wae aku gak wedi mergo niatu iki nulungi sanak dulur sing kena barang ora bener. Nggih. Yakin sak yakin-yakine aku niat nulungi wong loro. Dados kula mboten ada iki 10 juta seminta gawani angkat tangan aku Mas, sepurane sampe. Ora mbok sapa ya wis. Monggo resiko Mas. Niate nulung ya. Lho, mangke kula nak mboten ngeten iki Mas, terus dos pundi Mas? Kula nak mboten nglampahi ngeten iki terus dos pundi nasibe kula? Mergi Mas, sing njogo bumi iki ngriki namine Mbah Nah. Mbah Sur sesepuh tanah Jawa termasuk wakile Bunda Ratu Kidul. Wakile Eyang Putri kan ngendikan dawuh. Alhamdulillah barokah luar biasa aku seneng neburi awakmu. Keikhlasanem. Nah.
Sedangkan ngentokno penguripan ganas-ganas iki lho Mas, cara liyane aku mbayare piro. Lho. Aku yo ikhlas lahir batin mau ngancim niat ngulung. Mesti tugasno karo Gusti Allah iki lho ceritane. Lantarane aku. Dadi ana iki tak dite lho Mas iki. Ini tak tokne terang-terangan wae aku. Dadose pasien sapa tenggen kula sing mboten percaya iku resikone pasien. Mulane kadang kula nak nyeritani kalih pasien, penak ya awakmu dhewe, Pak. Lara ya awakmu dhewe sing nanggung, aku cuma dudono. Ngono Mas. Nggih. Tenggale kok sampean iki tak dudono kabeh iki. Ya sampean nggo syukur uga-uga apa. Tapi nak cara aku sampean wis kadung sowan rene, insyaallah muga-muga aku iso ndandani keluargamu kabeh-kabeh. Mergo pancene tugasku wis nulung wong. Berarti Bung Karno niku tasik sugeng Mbak sejatine. Ya tasih. Nak mboten tasih sugeng kok titip kula. Nggih. Nak mboten tasih sugeng kok titip kula teng mriki. Aku bantu doa utawa bantu wiridan. Saged niku pilihan, Mbak. Mergo iki ana gonjang-ganjing corona kan. Nggih. Lah, kula sampe takok kareh Mbah Sur, Mbah, kok enten lintang kemungkus niku artine napa, Mbah? Lah kowe wis ngerti wis ngawake ngene kok gak kowe kabeh sing nulungi. Lah Eyang Karno, aku bantu doa utawa bantu wiridan piye bisane negara Indonesia iki tentrem. Aku nganti takok karo Bunda Ratu Dewi. Mas, Assalamualaikum Eyang Bunda Ratu. Waalaikumsalam. Kula badhe silaturahim kalih panjenengan monggo. Nah, kados Presiden RI Bapak Jokowi niki mboten sowan tenggene panjenengan. Wis ngomong bola-bali aku. Sowan tapi gak sak menjero. Maksudnya pripun Mbah niku? Ya dadi lambene iki mau ngucap, Nggih. atine ora sah. Oh, Ngono ngoten. lho ceritane ngono. Bunda Ratu ngendikan niku aku ngono. Dadine awak dhewe iku ya karek bantu doa tok wae ambek negara Indonesia wong aku iki tugasnya ning kono Wahyu Bumi Tuban. Dan aku kenal Syekh Maulana Ibrahim yang Bejagung kabeh sing ndanggu Bumi Tuban aku kenal kabeh. Dadi para syekh, para wali aku kenal kabeh. Aku dadi dukun gak pernah meguru. Wis muni demi Allah langit bumi aku semuni. Moro-moro gratak-gratak dayae wong. Pun jatah ngoten niku nggih. Aku gumon. Aku ora jatahku iki piye, cah-cah. Bingung Mas aku Mas. Tapi yo alhamdulillah aku pancene yo ngagem ilmu tuwa mau. Ilmu tuwa iku mung yo teko ngene eyang-eyang kabeh. Aku dadi wong tuwa iki guruku terus terang, Mbah. Siji Mbah Nas Sindangku Bumi kene. Loro Mbah Sur, Bunda Ratu, Eyang Putri, Eyang Kudet. Iku guruku sejati. Guruku sejati Mas. Aku mulane gawani mbejani janji, gawani melenceng. Mergo piye-piye iku waline Allah. Sing parek karo Gusti Allah.